ya. Kita yang mau nukung gula sini perwitan sing gede ya. Aja doa-doa ya. Beli ketahan hati nyandu judi onlenan kedanan sepin gratisan pasang sewu menang juta. Tunggu ya sayang, kerayu setan kenyok deren ciuki yang mabuk musmu dijanduk duite anget malah sewot ngotot nunggu jepo. Saya balik kanggo bapak tuan rumah Bapak Kaliri, sekarang ibu rahasia keting. Sampean diriakan beta mas. Iya kan. Ya usah yuk karo kula. Aja meneng bang. Mau dingin kaget temen ya. Lampinya wani abang kabe. Kanggo tim reudut. Males adus ngejar bonus pengen wede ora tembus tembus masih kanggo Kang Yas depo mani depo mani entek saldo ora rekening dasare wong lana beli gelem eling mamai putri kerayu setan kunyut ereng ciuki yang mabuk musro di jaluk duite anu sewot ngotot nunggu cepo. Kang Mimi Hamzah, kanjen temen ya. Mimi Hamzah sing paling aman dan sayang. Bapak Haji Subendi. Sarang ibu aja senyum. Bapak Haji Subendi kala ketemu karo bocah wadon kanjen kaya kon. Aku mau pipit. Ya dari ya. Males adus ngejar bonus pengen wede ora tembus tembus kanggolok lalu pengantin lanang pengantin wadon depo mani depo mani entek saldo nguras rekening dasare wong lanang digelem eling kerayu setan kunyuk leret ciuki anu mabuk nusuk dijaluk duite anu malam.